Bismillahirrahmanirrahim. Ahbarana sapa Al-Husain bin Mansurin kula ngucap sapa Al-Husain hadatsana sapa Hafsun wa tawi Hafsun iku Ibnu Abdurrahman Al-Balhi an Sa'idin an Ghalibin an Nammari an Humaid bin Hilalin an Masruq bin Ausin an Abi Musa kula ngucap sapa Abi Musa qadha mutusi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Andal asobi ing sedune pira-pira driji iku sawaon padha ya padha meh driji tengah meh driji telunjuk meh driji manis kelingking bujari padha kabeh iku sawaon padha asron ya 10 minal ibili saking unta. Abarona sapa Al-Husain bin Mansurin kala ngucap sapa Al-Husain hadatsana sapa Abdullah ibn Numairin kala ngucap sapa Abdul hadatsana sapa Yahya bin Sa'idin an Sa'id bin Al-Musayyabi ana husnul kelakuan iku lama wujida ing dalam semangsane ditemu apa al-kitab alladzi inda Ali Amr bin Hasmin kang ana ing dalem sandinge Ali bin Hasim alladzi zakaru kang nutur sapa Ali Amrin ana Rasulullah ing sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kataba netepake sapa nabi lahum maring Ali Amrin wajadu ing lafal wajadu ing lafal wajadu padha nemu sapa Ali Amrin fihi ing dalem kitab wa fi malan ing dalem perkara hunalika kang ana ing dalem kono-kono panggonan minal asobi saking biro-biro driji asron ing 10 abarona sapa Amr bin Ali yen kula ngucap sapa Amr hadatsana sapa Yahya bin Sa'idin kula ngucap sapa Yahya hadatsana sapa Syu'bah kula ngucap sapa Syu'bah hadatsana sapa Qatadah an Ikrimata an Ibnu Abbasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi hadhihi utawi iki wa hadhihi lan iki iku sawaun padha yakni ngarepake sapa Nabi tapi kok ngomong hadhihi iki apa maknane al khinsara ing jentik wal ibhama lan jempol hadhihi sing pertama iku apa jentik sing keloro kuwi apa jempol padha meh jentik meh jempol meh kelingking meh jari manis meh jari tengah padha. Abarona sapa Nasr bin Ali yen kala ngucap sapa Nasr hadatsana sapa Yazid bin Zura'in kala ngucap sapa Yazid hadatsana sapa Syu'bah an Qatadah an Ikrimata an Ibnu Abbasin fa hadhihi mongko utawi ikilah ibham wa hadhihi lan ikilah hinsor iku wau iku sawaun padha al ibhamu ya jempol wal hinsaru lan jentik. Abarona sapa Amr bin Ali yen kala ngucap sapa Amr hadatsana sapa Yazid bin Zura'in kala ngucap sapa Yazid hadatsana sapa Sa'idun an Qatadah an Ikrimata an Ibnu Abbasin kala ngucap sapa Ibnu Abbas al asabi utawi pira-pira driji iku asrun abarona sapa Ismail bin Mas'udin kala ngucap sapa Ismail hadatsana sapa Khalid bin Al-Harits kala ngucap sapa Khalid hadatsana sapa Husainun al-Muallimu an Amr bin Syu'aibin apa anna Abahu sedune bapake Amr iku hadasan ceritane sapa Abahu hu ing Amr an Abdillah bin Amrin kala ngucap sapa Abdillah lama iftataha ing dalem semangsane naklukake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah ta ing Makkah kala mongko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalem khutbah Nabi wa fil asabi ilan iku ing dalem pira-pira driji asrun dai 10 abarone sapa Abdullah ibnu Haitsami kala ngucap sapa Abdullah hadatsana sapa Hajjajun kala ngucap sapa Hajjat hadatsana sapa Hammamun kala ngucap sapa Hammam hadatsana sapa Husainun al-Muallimu wa Ibnu Jurayjin an Amr bin Syu'aibin an abihi an jaddihi apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalem khutbah Nabi wa huwa ta Nabi iku musnidun wong kang nyendhehake zahrahu ing gegere Nabi ilal Ka'bah maring Ka'bah al asabi utawi biro-biro driji iku sawaun padha al muwadhihu
iku tatu mergo ngetokake balung. Natoni nganti ngetokake napa balung. Ambarana sapa Ismail bin Mas'udin. Kala ngucap sapa Ismail, hadasana sapa Khalid bin Al-Harithi. Kala ngucap sapa Khalid, hadasana sapa Husainun Al-Muallimu an Amr bin Suaibin. Awa ana Abu Zurni bapake Amr. Iku hadasan ceritani sapa Abahu ing Amr an Abdillah bin Amrin. Kala ngucap sapa Abdillah, lama iftatah ing dalem semangsane nakluake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah ta ing Makkah. Kala mengko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalem khutbah Nabi. Wa fil mawadhihi lan iku ing dalem tatu sing ngetokake balung. Melukai orang sampai mengeluarkan balunge utawa tulange. Khamsun utawi 5. Dikru hadisi Amr bin Hazmin. Iku nutur hadisi Amr bin Hazm fil ukuli ing dalem diat. Wa ihtilafun naqilin lan pasulayane biro-biro wong kang nukil lahu kedue Amr. Amruna sapa Amr bin Mansurin. Kala ngucap sapa Amr. Hadasana sapa Al-Hakam bin Musa. Kala ngucap sapa Al-Hakam. Hadasana sapa Yahya bin Hamzah an Sulaimana. Ibni Dawud ya anak lanange Pak Dawud. Kala ngucap sapa Ibni Dawud. Hadasana sapa Az-Zuhri an Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazmin. An abihi an jadihi. Apa anna Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku kata bagirim surat sapa Rasul ila ahli Yamani. Kitaban ing surat fihi kang iku ing dalam kitab al faraidu utawi pira-pira faraid. Wasunanulan pira-pira untu wadiyatulan diat. Wa ba'atsalan ngutus sapa Nabi bihi kelawan ahli Yaman. Ma'a Amr bin Hazmin. Fakuriat nuli diwaca. Apa kitab iku wau ala ahli Yamani. Apa hadhihi ikilah catatan, yo ikilah kitab iku wau. Nuskha tuha kang utawi tertentune lafal saka kitab iku wau iku min Muhammadin. Lafal rupane ngene iki, min Muhammadin saking Nabi Muhammad. An-nabi kang dadi nabi ila surah bila ni abdi kulalin maring surah bil bin Abdul Kulal. Wa Nu'aim ibn Abdi Kulalin wal Harits ibn Abdi Kulalin. Kila ya dawuh. Kila diucapake ziru ainin ya ziru wa mu'afira wa hamdana amma ba'du anapun sakwise bismillah lan hamdalah. Wa kana lan ono fi kitab ing dalem surat Nabi apa anna man setuhne wong tato kang mateni sapa man mukminan ing wong mukmin kot lan kelawan mateni an bayinaten saking bukti sing jelas fa innahu mongko iku kedue man sing mateni iku wau iku qawadun dikisos ila ayar do kejaba yen toh ridho ila ayar do kejaba yen toh ridho sapa auliyaul maktuli waline wong sing terbunuh wa anna fi nafsi lan setune iku ing dalem jiwa. Wa inna fi nafsi lan iku setuning dalam jiwa apa adiyata diat mi'atan ya 100 minal iblis saking unta wa fil anfilan iku ing dalem ngrumpungake utawa nugelake irung idza uiba ing dalem nalikane diketok apa jat iki jenenge napa niki ngarepane irung iki lho. Iki jenenge apa? Jatuhu yo. Adiyatu utawi diat. Yo ana diate ngono kuwi. Kaya nugelke irunge wong. Iki jenenge pucukan janure irung iki. Wa fil lisani lan iku ing dalem lisan adiyatu utawi diat. Wa fis syafataini lan iku ing dalem syafaten. Lambe loro. Adiyatu utawi diat. Wa fil baydhataini lan iku ing dalem ndok loro. Baydho niku maknane apa ndok? Ndok ya wis ngerti dhewe. Adiyatu utawi diat. Wa fi zakari lan iku ing dalem zakar. Ya zakar ngono ae wong lanang. Adiyatu utawi diat. Wa fi sulbilan iku ing dalem iga wekas, balung iga wekas. Adiyatu utawi diat. Wa fil ainaini lan iku ing dalem mripat loro. Adiyatu utawi diat. Wa fi rijlilan iku ing dalem sikil. Al wahidati kang siji. Nisfu diyati utawi separone diat. Wa fil
ma'mumati wa fil ma'mumati lan niku ing dalem pira-pira tatung sulusu diyati utawi sepertulune diyat wa fil jaifati lan jafun niku maknane bolong dalam arti tembus wa fil jaifati lan niku ing dalem tatu sing tembus sulusu diyati utawi sepertulune diyat wa fil munakilati lan iku ing dalem tatu sing ngetokake balung cilik mbah balung driji mbah balung sikil khamsa asrota atau 15 minal iblis saking unta wa fi kulli usbuin lan iku ing dalem saben-saben driji min asobi ilyadi saking pira-pira drijine tangan warijil lan sikil asron utawi 10 minal iblis saking unta wa sini lan iku ing dalem untu khamsun utawi 5 minal iblis saking unta wa fil mudhihati lan ing dalem tatu sing ngetokake balung khamsun utawi 5 minal ibili wa anar rajulan sedune wong lanang iku yuk talu dipateni sapa rajul bil mar'ati sebab wong wedok wa ala ahli dzahabilan ing ngatasé ahline emas alfu dinarin utawi mbayar 1000 dinar nak dekne ahline negara niku emas ya berarti 1000 dinar khalafan ulianihu ing hadis sapa Muhammad bin Bakar bin Bilalin ambarona sapa al-Haitsam bin Marwan bin Haitsam bin Imrana al-Anisu kala ngucap sapa Haitsam hadasana sapa Muhammad bin Bakar bin Bilalin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Yahya kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Sulaiman bin Arqamah kala ngucap sapa Sulaiman hadasani sapa Az-Zuhri an Abi Bakr bin Muhammad bin Amr bin Hazmin an abihi saking bapake Muhammad an jadi saking bae Muhammad apa ana Rasulullah sunni Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kata kirim surat sapa Rasul ila ahli Yamani bi kitabin kelawan surat fi kang iku ing dalam kitab al faraid utawi faraid bab warisan was sunanulan biro-biro sunnah wa diyatulan diyat wa ba'asalan ngutus sapa nabi bihi kelawan nggawa kitab ma'a Amr bin Hazmin fakurian nulis diwaca apa kitab ala ahli Yaman ing atase ahline Yaman hadhihi utawi ikilah nuskhoh dalam arti ketentuan sing ing jero tulisan iku wau iku nuskhotuhu tertulise kitab fadzakara nuli nutur sapa jadihi mislahu ing sepadane hadis ila annahu kejaba setuhune jadihi iku kala ngucap sapa jadihi wa fil ainilan iku ing dalem mripat al wahidati kang siji nisfu diyat utawi separone diyat wa fil yadilan iku ing dalem tangan al wahidati kang siji nisfu diyat utawi separone diyat wa fil rijlan iku ing dalem sikil al wahidati kang siji nisfu diyat utawi separone diyat kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani wa hadza taqilah hadis iku asbahu luweh nyerupani biswabi kelawan beneri Allahu tawi Gusti Allah iku alamu zat kang maha ngudaneni wa Sulaiman nu Arqam utawi Sulaiman bin Arqam iku matrukul hadisi ditinggal hadise wa qatrawalan teman-teman ngriwayatake hadal hadis ing ikilah hadis sapa Yunus ane Yuhri mursalan hale dimursalake ambarana sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahbin abarana sapa Yunus bin Yazid an Ibnu Syihabin kala ngucap sapa Ibnu Syihab qara'tu maca ingsun kitab Rasulillah ing kitabe utawa surate Rasul sallallahu alaihi wasallam alladzi kataba kang wis kirim surat sapa Rasul li Amr bin Hazmin hina ba'sa ing dalem semangsane ngutus sapa Rasul hu ing Amr ala Najron ing atase Najron wa kana lan ana apa alkitabu surate inda Abi Bakr bin Hazmin iku ing dalem sanding Abi Bakar bin Hazm fakata banuli kirim nulis sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lafal ngene iki hadza utawi kilah kitab iku bayanun jelasake minallahi saking Allah wa rasulillah utusane Allah ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa aladina aufu nuhunana sapa sira kabeh bil kuudi kelawan janji biro-biro janji we nek wis janji ki ditepati wa katabalan nulis netepake sapa nabi al ayati
ing pira-pira ayat minha setengah saking ayat hatta balho sehingga tutup sapa nabi ing dawuh rupane inna wa hasudune Gusti Allah iku syariul hisabi cuwepet ngitung hisabe suma kata nulis sapa nabi hadza ing ikilah lafal hadza kitabu utawi ikilah kitab al jirahu kang nerangake natoni fin nafsi ku ing dalem mateni awak-awakan mi'atun utawi 100 minal ibili nahwahu hale sepadane hadis abarona sapa Ahmad bin Abdul Wahid kala ngucap sapa Ahmad hadasana sapa Marwan bin Muhammadin kala ngucap sapa Marwan hadasana sapa Sa'idun bahwa ada Sa'id iku Ibnu Abdul Aziz an Zuhri kala ngucap sapa Az-Zuhri Ja'a takoni ingsun sapa Abu Bakar bin Hazmin bi kitabin kelawan surat fi ruk'atin ing dalem wadah min adamin saking lulang an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadza utawi kilah kitab iku bayanun jelasake minallahi saking Allah wa Rasulillah lan Rasul Allah ya ayyuhalladzina iling-iling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina aufu nuhunanu nepatana sapa alladzina bil uqudi kelawan pira-pira janji Fatalan nuli moco sapa nabi minha saking ayaten ing ayat sumakola nuli dawuh sapa nabi fin nafsi iku ing dalem jiwa mi'atun utawi 100 minal ibili saking unta wa fil aini lan iku ing dalem mripat khamsuna utawi 50 wa fil yadi lan iku ing dalem tangan khamsuna utawi 50 wa fil rijli lan iku ing dalem sikil khamsuna utawi 50 wa fil ma'mumati lan iku ing dalem tatu sulusud diati utawi sepertelune diat wafil jaifatilan iku ing dalem tatu sing bolongake tembus tawa wetenge tawa dodone sulusud diati utawi sepertelune diat wafil munakkilatilan iku ing dalem tatu sing ngetokake balung cilik khamsa asrota utawi 15 apane faridotan bagian sing pasti wafil asobi ilan iku ing dalem pira-pira driji asrun utawi 10 wafil asnan ilan iku ing dalem pira-pira untu khamsun utawi 5 wafil mudhahati lan iku ing dalem tatu sing ngetokake balung khamsun utawi 5 kala ngucap sapa Al Harits bin Miskinin qiraatan hale diwacake langsung alih ing atase Haris wana utawi ingsun iku asma gurung ingsun an Ibnul Qasim kala ngucap sapa Ibnul Qasim hadasani sapa Malikon an Abdillah ibni Abi Bakr ibni Muhammad ibni Amr ibni Hazmin an ambihi kala ngucap sapa ambihi alkitabu utawi kitab alladzi kata bakang nulis hu ing kitab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Amr ibn Hazmin fil uquli ing dalem pira-pira diat inna fin nafsi setuhune iku ing dalem matine seseorang apa mi'atan 100 minal ibili wa fil anfilan ing dalem irung idza iya ing dalem nalikane dintekake apa anfi jat'an ing gerumpunge untune irunge nganti entek apa mi'atan 100 minal ibili wafil ma'mumati lan iku ing dalem saben-saben tatu wafil ma'mumati lan iku ing dalem tatu apa sulusun nafsi sepertelune jiwa berarti 33 wafil jaifati lan iku ing dalem tatu sing bolong misluha utawi sepadane sulusun nafsi wafil yadi lan iku ing dalem tangan khamsuna utawi 50 wafil aini lan iku ing dalem mripat khamsuna utawi 50 wa fi rijlian iku ing dalem sikil khamsuna wa fi kulli isba'in lan iku ing dalem saben-saben pira-pira driji mimma saking driji hunalika kang ana ing dalem kene-kene panggonan asrun utawi 10 ya padha driji sikil mbah driji tangan minal ibili saking unta wa fi sinilan iku ing dalem untu khamsun utawi 5 wa fil mudhihati lan ing dalem lan iku ing dalem tatu sing ngetokake balung khamsun utawi 5 Abarona sapa Amr bin Mansurin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Muslim bin Ibrahim kala ngucap sapa Muslim hadasana sapa Abanu
Kala ngucap sapa Aban, hadasana sapa Yahya an Ishaq bin Abdillah bin Abi Talhata an Anas bin Malikin apa anna Arabian sunne wong Arabi ku atanekane sapa Arabi baba Rasulillah ing lawange Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa'al koma nuli nangeake sapa nabi ainahu ing mripate iku sapa wa Arabi khososotal babi ing daun pintu utawa gawe nggon buka lawang iku mau fabasura nuli ndelok bihi kelawan Arabi sapa nabi fatawah nuling goleki sapa nabi hu ing ainaihu iku wau bihadi daten kelawan wesi sing landhep au udin utawa kayu sing gawe nyolok. Lah wong kok ngintik-ngintik omahe wong sembarangan. Liyaf kok akerna yen toh nyolok sapa nabi ainahu ing mripate Arabi. Amarga ana wong Arabi kuwi ngintik-ngintik daleme nabi golek kayu utawa wesi gawe apa nyulek mripate. Falamma an basura nuling dalam semangsane yen toh weruh in komaa mongko nangeake fakola nuli dawuh lahu maring Arabi sapa nabi ama eling-eling innaka satune sira iku lau sabatta lamun tetep sira lafaqo tumangka nyulek ingsun ainaka ing mripat ira kuwi ora ana diate niku ora ana kisose wong ngawur ngintak-ngintik omahe wong liya. Misalkan sing duwe omah ngono kuwi langsung nyulek mripate ngono kuwi mripatkan misalkan mripate nganti rusak ngono kuwi ora ana kisose. Ahbarana sapa Qutaibah tu kula ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Ibni Syihabin. Apa ana Sahlab Nasa'din As-Sa'idi. Iku abarong ngabarake sapa Sa'ad hu ing Ibnu Syihab. Ana rajulane sunune wong lanang iku ittola'a ngintik-ngintik sapa rajul min juhrin saking kamar fi babi Rasulillah ing dalem lawange Rasul. Ana wong lanang kuwi ngintik-ngintik kamare sinten Nabi. Wa ma'a Rasulillah lan iku ing dalem sartane Rasul midra utawi serit reti ya jungkat ya huku kang ngukur utawa jongkatan sapa nabi biha kelawan midra rok sahu ing mustakane nabi falamma ra'a nuling dalam semangsane weruh semerep hu ing rajul sapa sing weruh sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam kala mongko dawuh sapa nabi ngene iki dawuhe lau alim tu lamun ngerti ingsun anaka ing setuhune sira iku tandurun delok sapa sira ni ing ingsun lato antum mongko yakti nyogok utawa nyodok ingsun bihi kelawan gunakake midra fi ainika ing dalem matamu ngono kok aku weruh kowe ngintik-ngintik neh matamu tak culek nggo iki. Wong sembarangan kok ngintik-ngintik wong liya. Inna maju ilang ing pestine didadekake. Apa al-iznu izin. Min ajlil basori saking ngarai ndelok. Ora aja sembarangan dadi ngintik-ngintik omahe wong liya. Seandainya sing duwe omah kuwi terus nyulek awakmu, ngono kuwi ora iso nuntut. Utawa gek ana wong adus kok tok intik, kancamu adus kok tok intik ngono kuwi. Misalkan kancamu sing ngadus ngono kuwi lho nggebyor awakmu utawa
njuwarake awakmu utawa nyurung awakmu nggawa apa ngono kuwi ora iso nuntut awakmu. Babuman iku bab nerangake wong. Iktaso kang nampa kisos sapa man. Wa akhadhalan ngalap sapa man haqqahu ing hakiman duna sultani ing dalem arai penguasa. Abarona sapa Muhammad ibnul Musanna kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Mu'adz ibnu Hisyamin kala ngucap sapa Mu'adz hadasani sapa Abi an Qata data anin Nadrib ni Anasin an Basyir ibn Nahikin an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Nabi man utawi sapa wonge iku itola ngintik-ngintik sapa man fi baiti kaumin ing dalem omai kaum bihori idnihim kelawan tanpa izine kaum fafaqau nulin nyulek sapa kaum ainahu ing mripate man fala diata mengkorana dihiyat iku maujud lahu keduwe man ngono kuwi dadi sok ana kanca sing model-model ngono culek sisan ya. Wala kisos lan rana kisos iku maujud. Kuwi ora ana kisos ya ora ana apa diat. Wong ngawur, wong kok ngintik. Sembarangan sembrono mripate ora iso dijaga. Abarona sapa Muhammad ibnu Mansurin kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Sufyanu an Abi Zinadi anil A'raji an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, "Lau anna riin lamun setuhune seseorang iku itolaa ngintik-ngintik sapa imriin alaika ing atase sira bihori idin kelawan tanpa idin kok ana wong ngintik-ngintik awakmu ora ana omonge fa khadzaf tanuli mlinteng utawa balang sapa sira hu ing imriin fa faqok tanuli nyulek sira ainahu ing mripate imriin maka mongko ora ana alaika iku wajib ing atase sira apa harodun dosa kowe ngono kuwi ora duwe dosa kowe malah ora apa-apa wakala lan dawuh sapa Nabi marotan ing dalam manglan sempisan ora kang weneh apa junahun dosa harajun iku maknane dosa kowe ora ana dosa kowe ngono kuwi. Abarana sapa Muhammad ibnu Mus'abin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Muhammad ibnul Mubaraki kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdul Aziz ibnu Muhammadin an Safwan ibn Salimin an Atha ibn Yasarin an Abi Sa'idin al-Khudri an Husnul Abi Sa'id iku kana ono sapa Abi Sa'id iku yusoli salat sapa Abi Sa'id fa idza dumadaan ing dalem nalikan yusolli bi ibnin iku ketemu anak limarwana kedue anak Marwan yamuru kang lewat sapa ibnin bena yatehi ing dalem antarane ngarepe Abi Sa'id fadaroa nulin joro kake sapa Abi Sa'id hu ing ibnin falam yarji nuri ora gelem balik sapa iku wau ibnin fadaroban nuli mukul sapa Abi Sa'id hu ing ibnin fakharaja nuli metu sapa al-hulam bocah nom yapki khalin nangis ana ke Abi Sa'id iki salat ana cah cilik ngono ki playon ning arepane langsung dijuwotos nganti tiba hatta atas sehingga nekani sapa hulam Marwana ing Marwan iki termasuk masih keduriyai rojo ketika kuwi. Fa'ahbaro nulin ceritani sapa hulam hu ing Marwan. Kakola nulin ngucap sapa Marwan li Abi Sa'idin maring Abi Sa'id. Ditakoki, Abi Sa'id takoki karo Pak Marwan iki. Piye takokane? Lima krana apa dzarab tamukul sira ibna ahika ing anak lanange dulur ira. Lah kowe ana apa kok jotos ponakanku ki ana apa? Kala ngucap sapa Abi Sa'id, "Madzarab turan jotos ingsun hu ing ibnin." Lho aku ora jotos dekne. Inna madzarab tu angin pesine jotos ingsun asaitona ing setan. Aku ora njuwotos anak kuwi, aku njuwotos apa? Setan. Iki maknane apa?
Ojo serik karo wong ning serik kelakuane. Jangan kita sampai benci terhadap bentuk fisike, bentuk orange. Ning serik benci karo kelakuane. Iki lho, delok iki mau. Dawuhe sapa iku mau? Abi Said. Ma darabtuhu innama darabtus syaiton. Aku ora njuwotos ndekne, aku njuwotos setan. Lha kuwi lho mergo ndekne kelakuane nalika kuwi gek kaya setan. Makane tak juwotos, yen setane lunga. Sami tu krungu ingsun. Lha iki Abah Said yo ora sembarangan nglakoni ngono, ana ngilmune, ana dasare. Mergo apa? Sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kulo ale dawuh sapa Rasul ngene iki, idza kana ing dalem nalikane ana sapa ahadukum salah siji kumu kabeh fi sholatin iku ing dalem salat fa arada nuli ngarepake sapa insanun menungso yamuru halim mlaku sapa insan bena yadhi ing dalem antarane ngarepe ahad fayadrou nuli jorokno sapa ahad hu ing insan mas tato ing dalem selagine mampu sapa ahad. Iki perintah Nabi, ono misalkan ono wong salat. Kayak ono wong salat, ngono kuwi diganggu koncone melas liwar ning ngarepane. Perlu suwepak, perlu juwotos. Sak mampune Mas tatoa. Ya mergo apa? Kuwi ngono gek salat gek ngadep ning pangeran kok diganggu ngono kuwi. Oh nek dijuwotos kuwi ora njotos wonge ning njotos apa mau. Darabtus syaiton kelakuan kok ngono. Dadi serik aja karo wonge ning serik karo kelakuane. Mergo sejatine kabeh menungso iku apik, ora ana sing elek. Ora ana sing elek. Ya ndelalah gek elek ya ngono kuwi kegodha utawa keganggu apa setan. Makane madharabtuhu inna madharabtus syaiton. Fa in aban nuli lamun ngeyel utawa wegah sapa insan. Fal yuqatil nuli nyerango sapa sirahu ing insan. Kok isih ngeyel wis joroke kok isih malah ngecang-ngece ning marepan. Ya serang wae. Fa inna krana setuhune insan iku syaitonun setan. Lha wong mundur ngono kuwi lho wis dilekke lho. Ono wong salat malah midhar ning ngarepan. Ya cekel wae juwarake. Kok isih wangel ya engko rampung salat bledi kok golek. Fal yuqa tilhu fa innahu syaiton. Iki yo gawine sakna sing wis gedhe-gedhe gerang-gerang awakmu ngono kuwi. Nek cah cilik ki yo dimaklumi. Wong cah cilik ki yo piye? Cah cilik kuwi duniane dunia bermain. Luwes apik cah cilik niku gelem sapa ning musala, gelem sapa ning langgar, gelem sapa ning masjid. Raketang guyon ora apa-apa lho ncen dunyane nggih guyon. Cah cilik salat jorok-jorokan yo mbok luweh. Jorok-jorokan ngono isa cilik wis gelem apa salat. Lah timbang sing ngelokke kuwi sing ora gelem salat. Ya kuwi. Beda nek wis umur-umurmu ngono wis salat wis dak-dakan sikil. Isih jorok-jorokan. Lah kuwi perlu digeblek. Kuwi orang geblek awake ning geblek apa setan. Ngono kuwi kudune ngono. Nek kancane salat malah diganggu ki piye? Wong ora cetha ngono kuwi. Lah makane sebisa mungkin gawene kula njenengan sedaya sing wis mudeng ngeten iki nalikane sesuk ana bocah cilik ning masjid ning langgar guyon iku cukup dikandani aja diseneni. Engko nek diseneni mutong ora gelem ning masjid lha sok sing neruske wong tuwane kuwi apa sapa. Lho cah cilik wis sing neruske li'ilai kalimatillah ki ya bocah cilik-cilik kuwi. Lha nek cah cilik sapa masjid trauma wedi ora gelem ya ngono kuwi ya piye. Atur nek sing dadi wong tuwa ya kudu sing pengerten. Anake tulung dikandani nalikane wayah salat ngono aja nganti ganggu wong liya. Ganggu wong nalikane apa salat. Mergo iki yo perintah Nabi, idza kana ahadukum fi sholatin fa arada insanun. Insanun niki ora gedhe, ora cilik, ora nom, ora tuwa. Insanun kuwi menungso, meh cilik, meh gedhe, meh gerang, meh tuwa kuwi insan. Kok ngarep
mlaku ning ngarepane wong salat ya kuwi dicegah wong gek salat iku aja diganggu. Ya kuwi maknane piye? Ya gawene wong tuwa sing ngajak anak ning masjid ya tulung anake dijaga aja diumbar sak senenge dhewe. Wallahu alam bisawab wal khata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.